kocap kacarito, rikalani mongso purwo kolo, purwo ateges kuno, kolo ateges mongso. Jinantur tutur dadi pituturing poro leluhur, rikalani poro pujonggo, poro winasis, babar darmo agomo Islam neng tanah Jawa. Tumbas tomat teng Trenggalek kota. Sing jawab salam kulo semangat, mugo-mugo mulih ngaji, nemu duit 3 juta. Urusan duit tok buanter ya. Tumbas siwalan tenggene Cakmat, masyarakat sugian luar biasa dan hebat. Nah, tepuk tangan kangge masyarakat sugian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedaya mawon ingkang rawuh, ingkang kula hormati, kawula mulyakaken. Boten wonten perkawis ingkang prayu. Lho. Boten wonten perkawis ingkang prayogi kangge miwiti majelis ingkang agung dalu punika. Saklintunipun syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab nopo syukur punika perkawis ingkang penting sangat. Rasulullah niku sampai ngendikan al-imanu nisfani. Iman niku nek disigar semongko dadi kalih, niku sigaran sing pertama niku babakan syukur, Bu. Wa nisfun akhar fi sabri. Lan sing sigaran liyane niku urusan sabar. Mulakno arikalane kula kalih panjenengan sedaya minongko piantun iman, piantun Islam, kok pinter syukur gek saged sabar, insya Allah imane tutuk sempurna sampai panggih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sampai panjenenganipun Sultanul Arifin Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi wonten kitab asmanipun Jami'il Usuli fil Aulia niku ndawuhaken bilih sihhatul imani utawi sehati iman iku bisyai'aini, tergantung perkara loro. Nomor siji urusan sabar, nomor loro urusan syukur. Nek kula panjenengan sedaya kok gak iso syukur wonten ngarsanipun Allah, ancamani Allah niku mboten gemen-gemen, tapi azab sing loro. Bahkan Kanjeng Nabi ngendikaaken inna syukra amanu ni'matillahi min zawaliha. Sak temene syukur itu mengamankan setiap pemberian Allah yang sudah ada di hadapanmu. Nek awake dhewe dikei bojo njelalah, wis gak patek ganteng, gak gablek duit wisan. Lah niku jenengan yo kudu pinter milih mbuh syukur apa sabar. Rak ngoten to? Nggih. Bapak-bapak nggih ngoten. Duwe bojo ngomel mawon. Mboten enten rampungi sampai koyok radio rusak. Ditinggal sari tangi turu kelingan jadi terus nih Gus. Masya Allah ngoten niku berarti awake dhewe iso kudu ngerti empan papan endi wayahe syukur, pundi wayahe sabar. Ngoten Bu nggih? Lan iki penting kagem kula lan panjenengan sedaya nutukne lakon urip wonten ngalam
ngalam dunyo. Awak dhewe wis dikei iman, iki masya Allah, insya Allah mlebu swarga. Amin Allahumma. Wong kuncine swarga niku nggih iman, kalimat la ilaha illallah. Kuncine lawang swarga, la ilaha illallah. Ora ono lafad liyo, la ilaha illallah. La ilaha sedaya kemawon. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sepindah melih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Diberkati salawat Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Munila ila ha illallah.
Bahkan saking agunge kalimat menika Bu. Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Fakot tuba teman-teman bejo. Thummat tuba teman-teman bejo. Thummat tuba teman-teman bejo tenanan. Sinten sing bejo sampai Rasulullah matur ping tiga dawe kanjeng Nabi man lam yaroni bal amana bi. Wong sing bejo kemayangan sing entuk kemuliaan songko ngarsane Allah, wong sing gak tau panggih kalian jeng Nabi tapi Allah maringi manai iman dumateng rasul amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Padahal nyuwun sewu Bu, enten tur kathah tiang niku runtang runtung kalian jeng Nabi. Nek dites DNA ngoten nggih, kira-kira cocok kalian DNA aning jeng Nabi ini. Estu wajahe nggih sembrebet kalian Rasulullah. Jenenge Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, wa min ba'di riwayah Abu Thalib. Niku nyuwun sewu bendinten panggih kalian kanjeng Nabi, sedereke kanjeng Nabi, keluargane kanjeng Nabi. Tapi Allah mboten paring wonten manai isine la ilaha illallah. Bahkan Al-Imam Ibnu Katsir wonten Sirah An-Nabawiyah ngaturaken bilih Rasulullah niku nate muwon Bu, nangis wonten ngarsanipun Allah nyuwun imane Abu Thalib. Dijawab kalian Allah, ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Hei Muhammad, gak usah nangis. Tugasmu dakwah, dakwah. Tugasmu mulang, mulang. Urusan iman, urusan melu awakmu, kuwi hidayah sing maringi Gusti. Gusti Allah. Lah awake dhewe iki lho Bu. Kalih Kanjeng Nabi rak yo ora tahu pethuk to Bu awake dhewe nggih. Belas. Masya Allah, sukian kalih Mekah riku rak nggih. Tebih to Bu? Nggih, jenengan tanglet Gus Bahru niki sing badhe umroh niki. Masya Allah, tebih sangat. Irunge tak ingeti yo ora enek sing memper Kanjeng Nabi. Irunge padha ndelep kabeh niki nggih. Masya Allah, sepotongane belas mboten brebet Kanjeng. Nggih napa nggih? Tapi jenengan kok dipilih Allah manai ngadai la ilaha illallah. Niku luar biasa, Masya Allah. Kudu awake dhewe syukuri alhamdulillah. Mulakno bengi ngene iki diniati tirakat Bu nggih. Adem-adem biasane wis ning ngarep kipas angin delok ti TV nggih napa nggih. Ah, biasane rak yo rayu-ayu ngene iki to. Anggo dester keleke ketok ngoten nggih. Masya Allah, iki keroyo-royo ayu-ayu Masya Allah. Monggo Gus mriki ketoke. Masna yo. Masya Allah. Awake dhewe ditekak ni mriki niki diniati tirakat. Kalian panitia dijak nggih nguwati iman. Pemeneh dalu ngeten iki Masya Allah. Tiang riyen niku. Ojo turu sore kaki. Nah,
sing nom-nom mengki kali Gus Bahru niki Gus Milenial viral. Nek kula niki sebagian koretan mawon niki serodo tuwek ngeten iki. Aja turu sore kaki. Dawuh para winasis suru turu sore turune kere. Turu bengi turune wong mukti, turune priyayi, turune kiai. Mulane aja turu sore kaki kok sore-sore. Ono diwong anglang jagat. Nek dalu wonten diwong anglang jagat. Nek dawi maulid tiba innalloha yang zilu fi kulli laylatin ila sama idunya. Allah lan sedaya malaikat iku pendak bengi mandap ning langit donya. Terus sak terusi suluk unika ana dewa nglanglang jagat. Nyengking bokor kencanane bokor ki ada kencana niku emas. Sining tungo tetula isine tungo tetula sandang kelawan pangan ngok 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 ngoten ngen kula niku sik usum wayangan Bungawi mriko insyaallah mulakno mboten wonten kesuksesan mboten wonten keberkahan niku tanpa tirakat Bu. Niku leres, sebab kurikulume Allah niku mekaten. Nabi niku rak kathah to Bu. Jumlahe nabi wonten pinten Bu? 144.000. Niku nabi. Wonten Ihya, wonten Kimia Us-Sa'adah dijelasaken. Sing dadi rasul 313. Sing wajib dingerteni jumlahe selangkung. Nek tengah akidatul awam niku hum adamun idrisun nuhun hud tuma salih wa ibrahimu kullu mutaba ila akhir. Lah nabi-nabi niki masya Allah niki tirakati luar biasa. Kulo cuplik segedik mawon. Nabiullah Idris alaihi salam niku dijuluki nabi sing paling limpat, pinter sampai malaikat Jibril mawon niku dipolitiki kalian Nabiullah Idris. Bahkan wonten catatan sejarah seluruh dasar keilmuan mulai astronomi, fisika, biologi, kimia sedoyo niku sing ngawiti Nabiullah Idris. Mulakno wong barat punika saking kagumining Nabiullah Idris didadekno merek tas jenenge Hermes. Hermes niku asline Idris. Sebab wong mriko mboten saged muni Idris. Daud yo dadi David. Yusuf yo dadi Yosef, ngoten niku. Sulaiman dadi Solomon, ngoten niku tiyang mriku. Lah Idris niku dadi Hermes. Punapa Nabiullah Idris niku kok sampe limpat kados mekaten? Dipun jelasaken Nabi Idris niku nggadahi tirakat
tirakate niku selama diangkat nabi piyambake poso terkuruh mboten dahar perkara sing enten nyawa niku. Nah, mulakno nek enek wong Jawa tirakat gak mangan nyawa ngoten niku ngrowot lak ngoten nggih. Ha niku nderek Nabi Idris. Enten meleh nabi sing bapake leluhure tiyang melarat tapi nabi. Simbahe Nabiullah Yakub, Nabiullah Yusuf. Lha niki piantun sing dadi nabi tapi melarat Nabiullah Yakub niki. Puwengin dados tiyang sugih dadi nabi, dadi penguasa. Kalian Allah kan nebus ngangge tirakat. Asmanipun Nabiullah Daud alaihi salam. Nabi Daud niku nggadahi tirakat poso sedina model. Sedina siam, sedina model. Mulakno nek enten wong poso kok diselang-selong ngoten niku dijenakne poso Daud. Akhirnya kalian Allah keranten purun melek, purun poso, purun tirakat diijabah dados rojo jenenge King Daud utawa King David. Duwe bojo nyuwun sewu 800 Gus. Wong sakmene iki kurang. Bojone niku 800 Nabi Daud niku. Nek kula kali Gus Bahrus blas gak ngatasi nek niku. Masya Allah. Terus sumrambah tirakate niki nyumber sampai putrane jenenge Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Ngene iki tirakate rembesane Nabiullah Daud, putrane dadi nabi, dadi raja, nopo kemawon saged diperintah. Mulai jin, kewan, angin rak mengkaten pun nggih. Sugiye mboten karu-karuan, dijelas nih garwane 1000. Ya Allah, ndah ne wong kampak ngene wong sugian duwe bojo 1000 rak yo lali karo liyane rak ngoten pun nggih. Masya Allah. Sampai contoh teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku rak kekasihe Gusti Allah. Al-Mustofa Rasulullah niku kekasihipun Allah. Niku mawon keranten Kanjeng Nabi dadi contoh, mboten gampang, mboten penak-penak. Kanjeng Nabi niku sakderenge yuswa 90 taun, wiwit umur 20 taun niku pun kontirakat kalian Allah munggah medun Gua Hira. Tirakat nembe 15 taun perjalanan tirakat. Pas yuswa 90 taun dipanggihi malaikat Jibril, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tirakat. Masya Allah. Mengki Gus Bahru kersane cerios. Saged dados dai ngeten niki tidak lepas dari tirakat abai ibuke simbae luar biasa. Lha njenengan kudu tirakat Bu nggih. Aja diseneni tok anak niku. Aja diseneni tok ditirakati. Sampai nyuwun sewu teng Yogja niku enten kledhek. Mriki ngertos kledhek Bu? Ngertos nggih? Njenengan ngertos kledhek Gus? Masa orang ngerti. Nganjuk ini cedak ngawi ya. Nek bahasane milenial yo LC ngoten Gus. Masya Allah. Enten teng Yogja niku kledhek jenenge Sukirah Bu. Sinten? Sukirah. Wahyu Sukirah niku putih koyok Cina. Penggaweane nggih nyanyi, nyanyi wong kledhek niku penggaweane joget kalian nyanyi. Saking ayune, suarane apik, jogetane apik, pendak malam Selasa kalih malam Kamis niku diundang rutin wonten Kraton Yogyakarta. Niku Sukirah. Akhire pripun? Nggih. Tahun-tahun gadah garwo rabi. Jelalah duwe rabi, duwe bojo, yo gak patek duwe duit. Akhirnya penggaweane ngeter nih bojone nyanyi. Masya Allah.
Lha niku ben sukirah niku disawer tiyang niku suwe-suwe teng manah Gus enek perasaan ya Allah. Bojoku nungkruk ning ngisor wit, aku jogetan ning kene digembul kalian wong lanang, kathah dijogeti wong lanang akeh. Sampai teng manah niku kronto-ronto. Jenengan ngertos kronto-ronto bu nggih? Masya Allah, nelongso. Dah niyo aku iki duwe anak sok mben koyok rojo sing ngundang aku. Ngoten niku. Akhirnya nggih mikir, sukirah niku mikir. Jelalah ni piyambak niku bingung goleki solusi niku. Akhirnya kalian tanggiken sowan gini Mbah Yai Umar Mangkuyudan Solo. Sowan mriko didawi assalamualaikum Mbah Yai. Nggih, waalaikumsalam. Enek apa yu? Kula niki kledek Mbah Yai. Nyuwun sewu. Oh iya, gak apa-apa. Enek apa kledek kok rene? Nggih. Meskipun kula kledek niku nyuwun sewu Mbah Yai. Kula pengin duwe anak niku mulya mboten kadosku kula. Ya nek awakmu pengin mulya tirakat, Nduk. Tirakat niku iso ndadekne rakyat dadi pejabat. Ndadekne wong melarat dadi konglomerat. Ndadekne wong ora aji malih dadi priyayi sing mukti, iku tirakat, Nduk. Nek awakmu kledek pengin duwe anak sing apik, sing bagus, sing mulya, tukune nganggo tirakat. Akhire kalih Mbah Yai Umar didhawuhi, engko nek wis meteng lho, wis isi leren ya nek ngledhek, nggih. Sampean ngakon bojone kerja, sak kerja-kerjane sing penting halal. Engko nek bengi awakmu tangi wudu salat petang rekaat lah, sing siji sholat tobat, nomor loro sholat hajat, njaluk ning Gusti Allah, dungone mung Fatihah sampai duk subuh. Engko nek wis bar ditutup, ya Allah, kelawan berkah Fatihah, muga-muga anak kula dadi raja. Ngoten niku. Akhire estu keranten elek, yo kledek, nderek kiai manut dilampai purun tirakat 9 bulan 10 hari dilus-lus weteng niku mulai mboten ketinggal sampai gede wetengane niku dungane muga-muga anakku dadi raja. Lahir bu putrane jembluk lanang putih keriting dijenakno sinten Soeharto dadi presiden 32 tahun. Niku anak kledek. Teng Solo nggih ngoten. Enten piantun putri nggih muslimat kados jenengan ngeten iki. Pengen duwe anak wong biyen lahir ning bantaran Bengawan Solo. Pengen duwe anak mulya. Sowan teng dzurriyahe Mbah Yai Umar diken poso Senin Kemis kalian pendak dalu maca kulhu ping 100. Jalukane muga-muga anake mulya. Asmanipun Sujiatmi gadai putra Joko Widodo. Niku tirakat bu. Fa inna ma'al usri yusra. Mulakno muga-muga awake dhewe diparingi keberkahan saged tirakat bu nggih. Nirakati dzurriyah anak turun dadi wong sing apik. Apik amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alamin. Niki sekedik melih kula matur niki wis kadung beto wayang kula Gus. Sekedik. Dados keberkahan sedoyo punika mboten napa niku putus mboten pedhot saking sedoyo masyayikh. Nyuwun sewu Bu, wong Jawa niki awake dhewe niki didakwai tiang asli Arab niku mboten kontal. Kudu sing mlebu nandur iman teng tanah Jawi punika pertemuan dua darah, yaitu darah Rasulullah dan darah Ratu Jawa. Makanya menurut sejarah Syekh Jumadil Kubro punika nggadahi garwa teng Campa
putrinipun Ratu Tapasi. Ratu Tapasi puniku rayinipun Prabu Kertanegara Singosari. Rabi Gatuk nggadahi putra diantaranya Sayyid Ibrahim Samarkand, Maulana Ishaq, Sayyid Syaifuddin lan sak pinunggalanipun niku mengke nggadahi putra Sunan Ampel, Sunan Giri, Stuwoyo, wali-wali sing nandur tanah Jawi niku pertemuan dua darah, darah Injeng Nabi kalian darahe Ratu Jawi. Mulakno rikalane Sunan Bonang punika diperintah, dipun utus, dipun paringi mandat dados pimpinan dakwah wonten Masjid Demak maturi tengjeng Sunan Kalijaga, wong Jawa ku yo gak sapa-sapa tapi dulurmu tuwa. Sebab tiyang Jawi niku Bu Masya Allah urung kenal Jeng Nabi niku ngibadahi tiyang Jawi niku wis kaya salat. Niki kula praktek nih sekedik. Tiang Jawi niku tiang kapitayan niku nek ngibadah. Zaman riyen niku pertama jumeneng teng sanggar. Tangane nyuwun sewu swadikep. Swadikep ngeten iki. Angka kalih tungkul kaya ruku. Angka tiga tondem kaya bayi ning jero kandungan. Sing terakhir ditutup kalian tulumpuk. Lungguh tahiyat. Mirsani niku poro wali ndawuhaken bilih tiyang Jawi niku kulete keto egung kenal Islam, atine kenal tauhid. Tenang Gusti Allah. Mulakno Prof Agus Sunyoto, Gus Muafik ndawuhaken tiyang Jawi niku luar biasa. Akhirnya matur tengjeng Sunan Kalijaga nek dakwah sing apik wong Jawa gak kenek dikasar. Kanjeng Sunan Kalijaga kalih Kanjeng Sunan Derajat Sunan Giri ndamel sing jenenge wayang. Niki nek Pak Dalang niku biasane dalang Jawa Tengah niku suluke ngenten iki. Lelulang rineko jalmo ngoten ketoke lelulang tampi gambar nirineka jalmo nggih menungso niku jalmo ratu menungso sing dadi ratu ning alam dunyo mulakno dunyo niki nopo kemawon nek wis karo menungso kalah sing ngentekne kayu ning alas macan kalian orang hutan utawa menungso biasa. Menungso biasa sing nelasne tambang-tambang watu timah wesi menungso napa mboten? Menungso memang dicitak dadi khalifatullah fil ard. Nek wis ketekan menungso niku Masya Allah kalah. Wong jin mawon niku kalah nek wis ketekan menungso. Napa meneh kathah acara pemburu hantu ngoten niku. Jin kok diadahi botol ngoten ndak mau welas nggih. Napa meneh solasine nek rasa ngoten niku ra iso wi metune jin nggih. Ngurusa menungso niku wis pokoke masyaallah. Jalma ratu pujangga andar peni sing rakit sing damel wayang punika para pujangga para winasis sing jejuluk wali songo nurun saking kitab aku sane saking nagari monco toeng kuno
Terus dibarengi jejer kalian Mbah Dalang, kocap kacarito, rikalani mongso purwo kolo, purwo ateges kuno, kolo ateges mongso. Jinantor tutur dadi pituturing poro leluhur, rikalani poro pujonggo, poro winasis, babar darmo agomo Islam neng tanah Jawa. Babarni agomo nganggo laku akhlak kang utomo, ora adigang adigung adi guno. Wayang ateges sayang ayange menungso, rikalane urip ning alam padang. Ringgit ateges Sunan Giri sing nganggit. Dipun lajengaken bilih kula panjenengan sedaya, nek wis ngerti wayang dipun iringi kalian lagu kalian tembang sing sifate suka kalian duka. Wong lakone urip kuwi ya seneng ya ya susah. Sing nyekel wayang jenenge dalang, ateges piantun sing ngudal piwulang. Dijejer wonten jeroning kelir supaya sing delok ora ngantuk, ora ngiler tapi nglilir. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Lirilir lirilir tandore wasumilir ta royo royo tasengguh te manten anyar, tasengguh te manten anyar, bocah angon bocah angon penekno limbing kuwi lunyu lu nyu penekno kanggo masuk toto tiro, kanggo masuk toto tiro, toto tiro, toto tiro. Matono kanggo sepo engko sore, kanggo sepo engko sore, mumpung toto tiro kumintir pedaen pinggir tono, matono kanggo baso toto tiro, kanggo baso toto tiro. Yasin habibillah, ana Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibillah, ana Yasin habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah,
Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Allah salli alaihi wa no wayang puniko alatipun dakwah. Salah setunggalipun lakon ingkang sering kula panjenengan sedaya pirsani nek delok wayang. Niki jenenge sinten, Bu? Jenengan ngertos mboten nggih? Mboten nate delok wayang, Bu, nggih tiyang mriki. Oh, niki mbarepe Pandhawa jenenge Puntadewa. Ah, ngoten nggih. Piyantune niki mboten nate perang nek teng wayang. Ra ngoten nggih? Mboten nate perang ratu tapi mboten nate perang. Tapi nek kadung duka dadi buta amral sing ngebeki donya. Sebab nopo Puntadewa punika nyunggi jenenge Jamus Kalima Sada. Mulane Mbah Yai Maimun nek nerangaken Jamus Kalima Sada niku nek ngencepne Kanjeng Sunan Kalijaga dicekel ratu sing jenenge Puntadewa utawa Kuntadewa nek dimaknani kun ana sapa sira anta awakmu dakwatun ning dindi sebarno apa sing disebarno Jamus Kalima Sada ateges lafat la ilaha illallah. Sampai Kanjeng Sunan Kalijaga nek wis urusan Kalima Sada munyuo keteo sing jenenge Anoman niku rak munyuk ketek Rewondo, Bu Pak nggih. Niku iso dadi digdaya ari kalane gelem sila, gelem tirakat wonten pertapan Kendali Sada. Berarti ngendalekne wonten nafasi zikir la ilaha illallah. Niku sing angka siji. Sing angka loro inggih punika werku doro. Nyun sewu. Werku doro punika nomor lorone Pandhawa adike Prabu Puntadewa. Saking tembung warga u padha ruku'a sapa sira dauron ing dalem ubengan donya endi kemawon awakmu manggon. Mulakno ning pewayangan Werkudara punika digambarne gedhe tapi ra iso basa. Ra ngoten nggih. Kalih sinten kemawon jangkar, kalih gurune nggih jangkar, kalian pamane nggih jangkar, kalian simboke nggih jangkar. Nek nyeluk Kresna niku, ah, jeliteng kakangku, ngoten niku. Nyeluke jeliteng langsung. Sebab nopo niki gambare salat. Warga u padha rukuk sapa sira ora peduli awakmu pejabat, awakmu DPR nyun sewu. Apa meneh kula panjenengan sedaya ra? Rakyat duwe kewajiban limang wektu sing kudu dilakoni subuh, zuhur, asar, maghrib kalian ngisa. Mulakno kukune jenenge kuku Pancanaka. Panca kuwi lima, naka punika kanca. Sapa wonge sing urip dikancani sembayang limang wektu, insyaallah binjang ngari kalane tangi wonten akhirat, wonten yaumul mahsyar dipun tangkletaken sing sepindah babakan salat. Sing nomor tiga niki jenenge Arjuna. Arjuna niki gambare piyantune niki mendel, piyantune niku meneng ganteng, garwane kathah niki. Niki gambare tirakat sebabe. Kamulyan diparingi anak-anak sing apik-apik nggih. Mulakno Arjuna niku saking tembung arju ngarep-ngarep sapa ingsun jannatuka ing swarga panjenengan. Mlaku sakla mlaku tujuane Gusti Allah, ilahi anta maqsudi waridoka matlubi. Gelem basa lakno kula panjenengan sedaya niki
Nek mirsani wayang sing kathah ngeten iki gegambaran urip ning alam donya, muga-muga awake dhewe kalian Allah angsal berkahipun para masyayikh, para leluhur, amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ning Gusti Allah niki digambarne cecekelane sing rusa, salate diopeni, sing rukun karo sapa? Aja plerak-plerok karo sapa? Sebab tiyang niku sregepo ngaji, sregepo salat, nek atine niku cek duwe gething karo sapa wae teng swarga enten tulisan. Illa man atallaha biqalbin salim. Sing iso kundur niku wong sing atine selamat. Boten gadah gething karo sapa wae. Kelawan Allah kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wangi. Baleni meleh Bu yo. Kelawan Allah kang Maha Suci kudu rangkulan rinolan wengi ditirakati diriyadhoi zikir lan solo jangan tilali zikir lan solo jangan tilali kelawan tonggo dulur lan konco sing podo rukun ojo tak siro kelawan konco dulur lan tonggo sing podo rukun ojo tak siro iku sunnahi rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita. Terakhir Bu sing wonder ya Rasulullah salamun haji ya rafi asha liwa Gajirat al-alami.
ala Nabi Muhammad. Bu, mengki sampai rampung nggih. Sebab berkahipun mengki teng wingking. Intine Gus Bahru kula namung mukadimah. Nggih. Innal barakata fin nihayah. Berkah kuwi manggone nguri bar donga. Ah, sing mulih dhisik muga-muga sandale kijolan. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken pangapunten ingkang kathah Abah Yai Komarudin Abror sedaya masyayikh Gus Bahru ingkang kawula tresnani kula banggaaken ngapunten Bu ngajine wong gak genah niki nggih kaya ngene iki. Pangapunten sing kathah Bu nggih. Nggih mugi-mugi dados silaturahim sing berkahi. Amin Allahumma. Amin saking kula kathah kelentune nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wallahul khairul hadi ila aqwamil huda wallahul muwafiq ila aqwamit tariq wal afu minkum thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.